banser mbok jakno. Banser piye? Lah kuwi Dokter. banser kuwi. Ya le keprecepet. Ini tolak penyakit. Penyakit teko kulon. Baliyo ngulon. Penyakit teko etan. Baliyo ngetan. Penyakit teko kidul. Baliyo ngidul. Penyakit teko lor. Baliyo ngalor. Tutu gentak. Dokter iki aku dokter awet ae. Lah iya. Ndang lungguh. Nyapone awakmu nggih masalah Anarkis. Ya tepak tok. Kekuatan kepalamu sampai sejauh mana? Lewi. Sing lara genti awakmu tem. Ayo. Genti piye wong sing lara awakmu? Dokter itu cara memeriksa beda-beda. Lah iki wong iso lho waras dadi jeleput ndase iso nutuk. Pengen waras ora? Tak lihatnya dulu. Tem. Nyapa? Iki piye malah matane dhewe sing disoloki. Ngapunten Pak Dokter. Apa? Uwale.